dicampurake ketan ireng digawe sukel kadung salome gak sida dirabi bareng wis meteng ditinggal minggat munang ngono ku salammu dhewe tekek lorek ana ndokor wong durung ditemek diadap wis mlempem jula-juli ku gak kena digawe dangdut kenging sebab dangdut niku mboten terpancang orkes Melayu tok masih jula-juli digawe dangdut nggih kena cuma mawon enten bedane nek orkes Melayu nek kate joget nek kate goyang pinggung sing buka masih sing dukung sing goyang sing dukung seje kali dangdute jula-juli nek dangdute jula-juli rene peralatane ten ngisor sing buka lah nek sing ngisor iki wis dibuka ndukur kudu digoyang sebab nek ngisor dibuka ndukur gak digoyang mboten enak saniki nek kurang percaya monggo dibuktekaken dangdut jula-juli kena pengalaman
lagi kangen nek kae goyang tinggi. Tapi joget yo joget. Goyang pinggul yo goyang pinggul. Sebab tiap joget mesti ana hitungan. Sampean delok joget pertama mesti goyang mripat. Joget ping pindho goyang pinggul. Joget ping telu goyang bokong. Tapi cuma kastu nek ijek nek goyange bokonge wong lanang gak sepiro. Lho nek wis kena goyange bokonge wong wedok, iso gajian iki merotoli. Masih gak nyanyi kan. Joget, mari joget. Tapi nek joget ojo get. Opo nek joget ojo mepet. Mergo nek kepepet jadine mulet. Perawan mesti mangkel atine. Tapi mboten kena gondok, gak kena mangkel, sebab napa cuma guyon. Tapi sing ngrungokno gak terbatas perawan tok, kadang-kadang ya ana jokone. Lah wani guyon barek Joko. Jawani apane? Lah kapan? Nggih sakniki. Jokone lho siap-siap lho. Joko cilik penjauh rapi ditarik blonjo brengose blondol ganti Jokone gondok tapi yo gak kena mangkel tapi yo sing ngrungokne gak terbatas perawan barek Joko tok kadang-kadang yo ono rondone tapi wani guyon barek rondo apane sing gak wani lah kapan yo saiki rondone lho, siap-siap lho. Ngene iki sing rumangsa rondo, atine mesti tuk. Toko areng digawe nyetrika. Godhong pendolan ombo-ombo, ademe duduk gak sepiro. Bareng ademe rondo, ngentekno kroso. Ganti rondone mangkel. Tapi sing ngrungokno gak terbatas perawan Joko rondo. Ya ana dudone barang, ganti dudone sare gak meri rek. Telo gaplek lak iku kubunge, tapi sing dadi lagetuke dudo tuwek iku wonge, tapi sing dadi nek bengi wonten kangkung merabat loyo boten langkung piatur kawon ayo deh mbok apa ayem soalmu saiki wol rambemu wol, kuplukmu wol, sayang sandalmu kok duduk wol. Lah upama wol kabeh. Ayo wol-wolan sih. Kok ayem saja Emar. Gak ayem apa sedet mikir apa? Nyambut gaya apa kok ayem? Biasa. Bojomu nang omah ta? Nduk omah. Iku ana rompokan nok ngarepmu kok. Iku dodol apa mari kok? Iku ya iku dagangane bojoku, Det. Ya iku sing kok sandang kok pangan iku. Anggitmu. Dagang apa sih? Lontong.
Lontong? Iya. Enak sih lontonge bojomu iku. Lah gak enak apa? Mbok dadi sing kok sandang kok pangan iku lontonge bojomu ya. Lho. Iya, Tet. Laris ya. Lho, laris. Nek rumangsaku ya ora enak bekne lontonge bojomu iku. Lek, kok sik takon iki wis tau ngincipi lontonge bojoku ta ya apa? Ya jare wong-wong iku lho. Lho, kon iki gak ngerti kok apa, Tet? Lontonge bojoku bukan sembarang lontong, Tet. Mbok. Sebab seje barek lontonge tangga-tangga. Sejene. Nek lontonge tangga-tangga berase beras biasa. Iya. Dibuntel godhong biasa. Lah nek lontonge bojomu? Oh, buntele janur. Wah, tah. Mangkane delok entah lontonge tangga iki. Gak payu sedina rong dina mesti mambu. Seje barek lontonge bojoku, Tet. Nek gak payu? Masih gak payu 5 dina gak iso mambu, tambah atos, Tet. Sik ta. Dadi lontonge bojomu iku nek gak payu seminggu suwene tambah atos. Tambah atos. Mosok sih, Mar? Lho, iya, Tet. Nek ngono ya tak incipane oleh sih, Mar. Ngincipi apa? Lontonge bojomu iku lho. Lho, oleh lah, gak oleh apa? Wong lontong ae ncip ono ta. Lah nek ngono meneh setengah siji bengi aku tak moro. Lho. Oh, sesek. Kon jange meron nanggone omahku jam piro, Tet? Setengah siji bengi. Kate ngincipi apa? Lho ya lontonge bojomu sih. Jare enak. Lontonge bojoku. Lah nek keturun tak bugae, ngono lho. Lho kon iki jange ngincipi lontong ta? Kate ngincipi lontong kon iku. Lah ya lontong. Kon ku mblakrak iku apa, Tet? Wong ngono ae kok unggul-unggulno, kok sumbung-sumbungno nang kanca, kok sandang kok pangan, ora liya asile lontonge bojomu. Iya, ancene tak jagakno temen. Oh, atase lontonge bojomu gak payu 3 dina ya wis mambu. Ngenyek kon niku. Ya gak ngenyak ya tak ejek nek atase lontonge bojomu ae. Kon niku tandha temen, Tet. Nek wong urip selawase kon gak tau mangan sekolahan niku. Jaran. Kon niku ngelon aku gak tau sekolah. Nyatane. Lah wong aku iki gurung eneng guru iku lho wis sekolah. Lho. Setah nek kon durung ana guru wis sekolah, sing ngulang kon niku sapa? Ayo demit ayo kenek sih. Demit. Ya guru, Mar. Lah jari durung ana guru. Wis ta nek ngajak pinter-pinteran. Isin aku kalau ono gak tau sekolah. Kon tau sekolah temen sih? Lho, persekul. Si, coba-coba saiki kon tak tes. Ya, tesenen aku. Lah apa aku nesen kon niku? Lah tes ku ya apa sih, Mar? Maksudnya tak tes iku ya. Aku kepengin ero, ya apa kon iki ngerti temen apa enggak ngono lho. Jajal tesen. Nah, saya nek jan kon tau sekolah. Saiki kon tak badheki ngenai aksara, pelajarane arek kelas 2. Tobat ABCD. Iya. Wis ta takono, mangepo tak ingkemane. Lah apa aku kate kon ingkem iku? Ayo takono. Saiki nek ana aksara bengkak-bengkok iku aksara apa, Tet? Ya ditekuk-tekuk. Ditekak-tekuk. Temen aksara bengkak-bengkok iku. Lho lah ana ta. Letter bengkak-bengkok. S. Oh, S. S. Bener. Sekolahan itu. Iya. Lah nek S iku disandangi A. Sa. Lah nek E disandangi I. Pi. Unine sapi. Cocok. Bocah ta, bayi ta, putumu ta. Iya, Tet. Lah nek S A unine Sa. W O. Wo unine Sawo. Sing ndukur mang apa, Tet? Sapi. Ngisore sapi. Ayo pedet. Lho. Ngawur lha apa ngisore sapi pedet iku? Lah nek ngisore sapi gak pedet, mbokmu asing nyusu sapi. Setala apa kan blakrak teko kono iki ngono huruf. Lah iya, nek ndukur sapi ngisore sapi mang sawo. Lah iya sawo. Jaremu pedet. Sawo kok pedet? Sawo jare pedet. Sawo jare pedet. Sing ngomong pedet mang lak kontet. Lho, pedet maneh. Sawo. Wah, srekalan tok kon niku. Saiki W E Wa T E ta mateni N G. teng Unine weteng. cocok. Weteng. Iya. Ngalet. Salah apa ngalet? Ayo weteng. S I si X I ki mateni L Kil. unine Sikil. ndukur mang Weteng. ngisore weteng. Tabuke kentongan wae.
Kon kok mblakrak njok tabuhe kentongan niku lho. Asale turu nang gredhu ketiban kentongan, dadi kentongane ning ndi weteng. Oh iki ngono huruf mblakrak njok tabuh kentongan. Lah iya lah apa? Ngisore weteng mang ku ya sikil. Lah ya sikil. Jarimu tabuh kentongan. Sikil kok tabuhe kentongan. Kon kusrikalan tok ae tet. Sikil ya rene. Lah saiki tak balik. Up u pu up u pu unine. Pu. Cocok. Lah nek up i pi unine pipi ngisor nang apa tet pupu ndukure pupu Tahu solet mar. apa mblakrak njok tahu solet iku Lah apa? ndukure pupu mang pipi Lah ya pipi. jarimu tahu solet Pipi kok tahu solet. mbakan kono lho kakan pikiran ku apa tet Ya ora, ancene kon sing gak iso ngatur waktu. wis ngene tet Bojomu nang omah kelengkengan gak kok uli. aku engko nek gatekno kon geger terus Apa maneh aku gak tekno kon. Wis itu kerah iki nggo. karya slames lho kene wis ngomong dhewe aku tak mulai aku Ya iya sih aku ora butuh kon kok. yen nek waktu dolan nggonku Heeh. wis tak mulai ya Halo lo. halo Kate ngomong aku isin, gak ngomong iku tak empet rasane gak kuat dadaku. Anan aku melarat ki biyen teko salahku dhewe kok. Aku biyen iku upamane Sidora Birondo Lastri wah wis sepedan motor wene. Sayang kok dheweke iku saiki wis dikawin karo kanca dhewe. Eman ayune, eman lemune ndane, nek didol balungan nak larang. Tapi wong aku wis kadung kepepet ya apa, senajan Lastri duwe bojo ya tetep tak rah, takon pisah karo bojone nek iso. Sopo rek mlayu-mlayu iki? Hei. Cak, Oh. Oh, Lastri. wis suwe Cak peno nok kene Cak. Ono nek 2 jam. Tenan ndi, Dik? Gak peno adik peno lah. Heh? Gak petok adik peno. Lho aku gak duwe adik iku. Bojoku Cak. Lho lamang kok tekek endi? Aja ngono ta Cak, peno iku kok plesetan takoni kok. Lho tegese bojo peno wong gak pamitan ta? Iya pamitan. Kok malah ayo. Aku Cak, Mm-mm. ket bijen Cak. Sandalan gak iso. Iki mau kesusu Cak. Ngenyak iku sih, peno iku Cak. Wong bojo peno kok goleki sih? Iya Cak, mau pamite metu ngono lho Cak, tak enteni sampe Yahmene ana tamu tak goleki sampe tekan kene kok petuk peno iku mawar nyandi Cak peno Cak. Ngene lho ya. Iya. Aku kok jare ngaco ya enggak. Aku ki ngomong sak nyatane, Tri. Bojomu ya terang-terangan lho. Iya. Petuk aku nok pasar. Numpak becak karo wong wedok lemu. Temen iku. Ah, temen ta Cak peno iku Cak. Ah, gak menangi pitik capilan temenan Tri aku. Gak obong-obong aku Cak peno iku. Lho, lah apa iku lho? Temenan. Ah, ngono ta Cak karo kanca Cak. Eman-eman lho Cak wis apik, aja obong-obong peno Lho, Cak. aku gak ngaco, lek wis ngomong ta. Iya. Terus mlebu toko, tuku sewek Sida Mukti, kelambine klepyur-klepyur. Gak dilungno awakmu ta? Oh, ora ki Cak. Wah, ya iku mengareke bek menawa lho iki lho gak ngaco lho aku lho. Temen ta Cak peno iku. Dikandhani kok dadakno. Lah terus ya apa Cak ngono iku Cak? Lho ya mbok timbang tanting nok peno sih. Lah nek peno trimo diwayu paribasane wong aku ora melok nglakoni. Lah nek gelem lak syukur, lah nek Peno cowok iku. aku. Lah timbang diwayah yang urijen. Peno iku ro tenang Cak. Lah nek gak ro lah aku ngomong sih, Tri. Oh, Lah tak gawe apa Cak? Aku diwae sak moncol Cak. lah iya peno jin enom. Iya enak gedeng lumbu ra wong gatal Cak. Lho lah, iku artine ya apa? Lah iya enak dimaru ra wong nyeleki-nyeleki cang pikiran Cak. Ya iya. Ya gak trimo nyelekit tok ya iso sengkring barang. Ah iya Cak. Wis saiki ya apa Cak penake Cak ngene Cak ya. Ya apa Aku sih? tak mulih ya ta. Cak muncul tak takonane engko nek gak ngaku, Heeh. tak gegerane Cak. Ngene lho ya, Dik. Piye, ya. piye? Aku iki gak ngaco. Iya. Wong sampean iki ayu. Paribasane senajan dijual mahal gak payu nek dijual obral lak payu ta. Ah ya aja ngono sih Cak. Ya emane-eman sih nek diobral-obralno iku. Pen aku jen enom. Iya. Kok gawe lara ati wong lanang. Cara aku wah wis timbangane duwe bojo ang rondo. Wah rondo esuk ya nek sing lelesi. Pen aku aja ngobong-ngobong atiku lho Cak. Payu tenan ta aku nek dadi rondo iku. Aku gak ngobong, Dek. Isine aku ngesan nang awakmu. Harine ya apa Cak? Tinimbang awakmu iki engko digawe lara batin karo wong lanang. Iya. Luwih becik. Cara aku lho. Iya. Njaluk pegat. Ngono Cak. Lho, nek wis dipegat, wis tah, aja kuwatir, tak lelesi. Temen ta Cak? Lho, aku ngesano nang peno. Ya Tapi ngene iki ngene lho ya.
monggo ngomong nduk dalan yo gak pantes. Iya, terus enak ya apa, Cak? Aku kok jam 8 wae tak nang omahmu. Temen ta, Cak? Iya. Ya wis ngono, Cak. Tapi ngene lho. Iya, carane Aku piye, Cak? kode. Iya. Tok lawang tok nek ana muni. Tur. Iku aku. Terus aku ya apa, Cak? Lho ya mbo. Wis ya wis aku ngene, Cak ya, peno lak muni tur. Heeh. Aku muni tir, dadi nek penongko totok-totok, aku muni tir berarti bojoku gak ono ngono ya, Cak? Ngono ta? Iya. Iso jelali gak? Wis, iya. Ya wis. Iya. Halo. Halo. Temenan lho ya. Iya, Cak. Jelali gak? Kak. Tir. Keturutan ngetur temen aku jangan. Ngene iki keringetku wis ndromos ngono. Wong sing tak idam-idamno Yahmon sampai Yahmin. Mosok aku kepengin ngono kok ora iso. Sing apik pompong gorong jam 8 tak budal rono liwat ngguri. Monggo malah ngetur. Banyoni sawah, pirang-pirang dina tak banyoni gak iso bak banyune. Sing lor bak, sing kidul sat maneh. Iya sih ora maedo. Pancene peraturane saiki banyu ki giliran. Aku sampe rino wong induk sawah perlune, kepengin aku ngetokno hasilku iso kenek kanggo nyukupi nang rumah tanggaku. Cak. Sopo iki? Cak. Sopo iki? Penoleren, Cak. Lho, kaya Gumar. Iya, Cak. Kate nanti sajane. Wah, wis aku perlu medhot penotok. Iya. Gak krasa ta peno iku. Lho, lha apa kok krasa iku? Kate nanti peno iku, Cak? Aku teko sawah kate mule. Gak ngipi ta ya apa peno? Ora turu kok ngipi sih Mar kok. Kon niku Lek mlaku-mlaku gak kesandung. oh, kon mlaku kesandung ya ora wis tak hati-hati. Sing ngene, Cak. Aku gak ngobong nang peno ya. Cuma aku ngiman rumah tangga peno aja sampai rusak. Saiki aja terusno nang sawah wis. Lha lha apa? Wis engko soal banyu peno pasrahno aku. Aku sanggup ngatur peno mulya. Lah kanggone mule iku lho, aku nek gurung mari karepku iki sawahku gurung bak banyune gak mule ngono lho Mar karepku. Lek peno tak takoni. Iya. Bojo peno sadurunge peno kawin biyen iku wis tau sir-siran mbak wong tangga. Ah, ya ora sih wong kawin sak durunge ayo wis tak takok-takokno sih kok. Gak tahu. Ya ora tahu. Nah, wis berarti peno lopot peno wis. Omonganmu lho kok nyiyak-nyiyak ya aku biasa gak tahu ngomong ngono sih Mar kon niku. Saiki ngene, peno tak omongin terang-terangan, Cak. Iya. Peno mulya nek sampe bengi iki kok peno gak mulih lho, kena tur. Omonganmu kok iso nek aku gak mulih kena tur iku lho. Ya apa sih jelasno ngomong. Lho ngene lho, aku mang lak petuk nggone bojo peno ta. Iya. Lho, semayan barek kuntet. Semayan barek kuntet temenan. Iki kok nek gak salah jam 8 kuntet budal nang omah peno. Kok niku ngaco aku, nek wis aku gegeran karo bojoku, nek wis pegatan mestine kok sir dhewe ketara iki. Lah apa? Lho karuan ngono lho. Lho, engko peno buktekno ta. Nek sampe gak bukti aku peno ketagi. Temenan. Temen omong. Malah kodene kuntet nang tak rungokno ngene. Ya apa? Engko kuntet tok nggone jaba, iki gawe kode tur. Lho, nek kuntet muni tur, bojo peno, nek apane peno gak nduk omah, gawe kode tir. Mempertandakno peno gak nduk omah. Lah nek sampe tur tir, iki engko terus kuntet mlebu gak urung-urung nek tur. Nggak dhisik. Apa temen tah omongmu iku? Lho, ya apa sih, Cak? Ro dhewe aku. Lah nek gak ro dhewe lah apa ngomong? Lho nek pancen awakmu roh temenan, jelas ro dhewe. Iya. Aku tak mulih nek ngono. Wis peno mulih. Iya. Engko soal banyu aku sing ngatur. Iki paculku gawean aku tak mulih. Iya, wis tak ature banyu peno. Iki satu keuntungan aku kok nututi nang Cak Muncul. Lah upama aku gak nututi nang Cak Muncul, gelem gak gelem rusak rumah tangga iki. Nang sawah.
wedi kadal nyabrang kali, atiku kok wis deg-deg kae. Ketang iki yo ngono, jange budal ngeture kok didrongkok-drongkokno. Wadah, abote wong kepingin. Alah, dosa neraka petung dina mburi. Sing penting aku lak tur. Liwat kali kene nang nguri aku wedi kerek, wedi kadal. Kok liwat ngarep ngono sing lanang teko aku peres, gak sida tur tak aku pintu. Selamat kaki danyang danyang sing mbau reksa desa sak Indonesia. Selamat. Aduh. Iki yuyu tak sopet iki. Lah iya wong jare ngetur kok ndredeg ngene. Iki ono apa iki? Hes, dosa neraka tak petung dina mburi. Mbok, Bapak, Kakang kawah hari-hari. Bangeten ya. Keturutan ngetur. Kok ngejer awakku rek dadakno. Nekat aku tak cepet klambi. Ndi klambiku kene, Mang. Lho kenter klambiku kenter. Berat iki. Aduh. Lewat barongan iki engko gomku kae omah. Tak alon-alon. Ya iki keturutan tur.